gede wae ya. Oh, lho. Anu lah YouTube-e. YouTube-e neng lho. Konten YouTube ya. Heeh. Angger Mas RW 008 kuwi YouTube. Dipecahke Pak. Pak Joko ya. Lali ge. Tak pasang kamera lah. Golek kan jalan. Lah ke Mas gasnya mana bilangnya?
Sotik sarapan sih, Dik. Ge monggo Bude, monggo. Mohon monggo. Arep luang palu kebet wonte madyaning Paliaruk. Lelon nanggen lumampak jumangkaing suku tumapaing podo jumbuh kalian gending ingkang rembe lumawis. Sikap Bopo Didik Subianto sekayan garwa amapagi risang pinanganten kekalih sidra kaunjukan tirta wening Perwitasari ing pangajap mugi-mugi lejar penggalihe padang manahe sigra bangkit bakal kumuju angradut alam remaja lumebet wonten alam kadewatan sejati Oke. ambyur wonten ing bebaran ingkang mugi-mugi tansah jinangkung Gusti Allah Subhanahu wa taala satemah saged atut runtut reruntungan renggang gula kumepyara pulut atut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen Anulodo Sudarmo kekalih nenggih Bopo Didik Subianto so Ibu Paini soho Bopo Ngabdi Ben Harjan Mojo kali Ibu Poringem kawis tawas kaunjukan tirta wening Perwitasari kawin toro cukara tejane mencorong wayane lejar penggali nambahi bagus lan sulityane mangosan pinanten kekalih Otomatis apa bola. samargi-margi risang pinanganten kekalih pasang mesem manis manuhara mratandhakake irawaning manah karo sampun kasebadan anjatu kromo kalian gekantene manah ingkang sampun kasedya
dulu. Iya. Tahan dulu. Sekali lagi. 1, 2, 3. Sekedap oh sambung. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos ilayong nyapa. Kula ingkang sinayok amaragaken pambiyawara kampuk pilih. Anggen kula mratinisaken lumating laksita aji saking para madya ngantos wasana. Kirang titi tumata satemah kirang pratitis. Sapa kirang anggen kawula mranata basa. Alit damel rengkaning penggalih. Ageng ngantos kang kasedya kajangkah tanpa jumangkah. Akhir kalam billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunduripun dherekaken sugeng mugi rahayu sajuru-juru. Basuki samargi-margi raharja samarga-marga. Nuwun